Sejarah Desa Dharma Kecamatan Kertanegara Kabupaten Purbalingga. Sesuai karo cerita sekang sesepuh desa sing sekiye esih urip yakuwe warga kami sing usiane kurang 89 tahun. Konon sejarah ngedege Desa Dharma yakuwe Dharma pemberian utawa pengabdian, kusuma pengabdian sing agung utawa pengabdian sing luhur. Ana sing artinya Dharma dasar anggayuh rajining masyarakat adil lan makmur. Dharma kusuma mulai membangun perkampungan lan tempat nganti meninggal dunia tahun 1944. Dharma kusuma semasa uripe sing arif bijak lan alim, mulane desa kuwi diarani Dharma Kusuma utawa Dharma.